Monggo Mbak Niken tindak mriki kula ngatur Mbak Niken Mbak Niken monggo nyanyi Mbak Niken Salindri karena ini disponsori oleh Gareng Penyet Ono gareng penyet. Awake salirane cilik ya gareng penyet. Wong kowe iki tindinge ngapa yo? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dingklangan. Sing kene lembah lono. Apa? Oh, gring ta. Gring. Ora apa-apa. Yo. Kok koyo gurah manuk to kowe iki. Wes sikilku ki lara banget lho Wong gring-gringe lingginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang barang oh canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk ngge ruji. Aja sembrono. Apa? Dalange anyar. Aja kok ora. Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sik? Jenengan sih, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan nembang ya rapelan, Bro. Ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Anu tibone padha one. Tibone pas. Wah. Pak Degareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang, kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbuh. Kan sayang kepada perempuan, iya. itu kan baik. Melindungi dan merawat serta menyayangi. Ora sayang. Gua aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho, streaming lho ki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lha aku goleke musuh aku menyayangi lahir batin iki tegese tresno karo wedok liya. Lah iya apa ora? Oh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken. Dalem. Ya sabar ya, Nduk. Wong kancane wong darurat. Iya. Wong iya to. Terus jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumangsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati lek iso rasa dijak omong ya to. Iya. Lho, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Lho mesake nih Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembango opo? Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, monggo. Iki tak macane. Ora tak saur. Tak macane. Sing bener ki tak wacane. Ya wacane. Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggono utawi Capi Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Nek Murdi Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbah Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Nah, Mbak Niken kula aturi milih antara Tresna Waranggoyo. Kok alah Mas ndak usah ngomong Mas. Ndak usah ngomong. Ora iki jane iki Tresna Warang Ngonyo.
Ora kok sik ki dalang ngopo bakul akik lho. Kok iso bakul akik? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam kae lho. Iya. Wis no malang gol to apa kuwi? Sunlet. Ya warang kono dibawani lho. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, upami pun paringi caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng, Pareng, monggo. nggih. Niki manut ta nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih? Nggih. Mbak. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelingaken ingkang jengleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jengleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon ning nyengsarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Nah, ngono jenenge profesional. Nah. Profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Monggo Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Weh, Ndak kerasa. Karena kulit Walid sudah layu. gak ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. Ini baru sekali warming up. 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang menganggur Kang sehat to, Mas? janur Aja suwe-suwe leren. Kentekan bahan barang. Weh, Sik to, Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet ini gak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh ini emang gak krasa ya. ora kowe dalang kok ameng-ameng nyawa. Ya iya. Kowe dalang kok wedi apa? Lah, Mas, dalang wajah abang kabeh. Ya iya. Wis, Wis mangar-mangar iya panas kok. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panase. Tegese sikil nek nggih mlaku-mlaku ki. Kowe apa ngono iki darsine mecep. Ngono ta. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Kuning. Baleni Mas. Ulang nggih Mas, ulang nggih. Wong edan. Tapi ya wajib. Kene wong tok kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Kuning. Out. Kumpul sing dhuwur. Out. Wah, jan luar biasa. Ya apa mesti diimbui ngono kuwi? Ora gen krasa. Lah ambune lho. Ambune. Rada rono. Nah, Ambune pripun to, Dik? anu lengur badek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik, Piye, piye? tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Itu ya Mas. Irungmu wong wis ngerti mambu kok mbok sedot. Ayo. Namanya pernapasan itu pasti ada keluar ada
menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah, lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Ah, iya toh. Iya. Alah kayak Ndang Mari toh, Mas. Lek omong ki ndak ambekan dhisik. Kulo, Mas kayak Ndang Mari toh, Mas. Yo Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampal piye? Wah, aku ya lali, Ket. Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Beser. Tenan kuwi tukang. Pangestune jenengan pun mari kok, Mas. Alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo ngeprak ngono. Crik. Suarane ora crik. Ya. Enggak Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora, ngopo? Ayo Pak De, kita kerja. Semangat pagi. Ayo teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok kene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot iki degolku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Urung teko sirah ora apa-apa. Ya Mas Bayu. Ya to, iya Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Tekan bunda ora tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalan dibacok dagelan ya bengi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Nah, ya Mbak Niken. Ora monggo. Lho kok awake didu ora masalah ya. Kowe didu karo nikah. Net wong ayu ku nek omong landhep kok, Mas. Andep. Kula akeh sing ketaten. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalang kok kaya diesel suwe-suwe panas. Sampeyan gak rumoso tersinggung ngono ya. Teng napa, Mas? Kok di enek-enek nih. Ala wis sampeyan bene. kok di enek-enek nih lho. Ala wis bene. Oh, dhewe diem kok. Kamu kok Sampeyan iki ngono kuwi gak apa-apa. Mboten Di apa-apa. enek-enek iki gak Ya apa-apa. mboten apa-apa. Aku Kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak enek-enek sampeyan. Mapano kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Der. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak nggih mboten kaya. Oh, lho ngakoni aku Kula anggap bae. mbah piyambak mboten. Bae iki ngopo-ngopo dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Baleni mau aku ndak candek. Ora kendange mandek malah apik lambemu nduk. Tung drampok. Dah. Ngono ya. Ya, heeh. Udah kendang kok diampok. Anu, pama dikepar ke iso gak? Iso. Ayo. Iso. Sik to. Mbak Niken. Jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas tulurung delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Wong parko iki kok iso tekan silat iki to. Astagfirullah. Dite cengle. Ora sadis men to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo Mbak Niken. Parko iki. Aja iki jenenge ngrusak tatanan. Lah kene lho mau kowe iki njaluk. Aku ki mah guyan. Oh, guyon kok njaluk bayaran. Ayo sing apik. Pacitan. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Ayo.
wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Aja mung ngene kaya spanduk keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Jalang pakanane telek. Iya. Panas. Oh. Nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parikan mboten? Oh, parikan. Parikan, Mas. Lagi mesti anu Kula ki. nyuwun niki Ora mboten. gelem mempersingkat waktu. Lah pripun? Iya. Satu mawon, parikane loro wae, perwakilan. Ya. Pinten? Yo kabeh. Saka Ora rata piye. Nah niku mawon, Mbak, dari sini mawon, monggo, Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku, Mbak kok ngono undang Mbak. Mbah. Hah? Aku sudarungan iki. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo, Mbah. Monggo Mbah Dar. Iya, Le. Nggih nganggo suara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usus. Sajae prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Apa? Kayak setan. Mbok mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan? Timbangane parian nyek wong kok setan. Ora ngenyek ancen kenyataan. Liyane do maca ayo sampean maca putih-putih nyapa yo. Lah ora putih ora dibayar kok kowe bocah iki. Lho kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedol anu. Lho ora sampean kloneng-kloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Hey! Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes ku sing ngendang ku elek gampang dihapusi. Mas Gareng parikan mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Nah. Panas hutan panas aling-aling tapi Pripun? Ora dikendangi to, Le. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. Oh. lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, iya Jadi ta. ki manute karo aku ngono. Betul. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngrebab niku sih sedulur kali Mbak Niken Salindri. Lho ki dadi Lah budar sini nggih tasik derek. Sedulur. ora ki wayang kulit ya KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur ora apa-apa wong jenenge rezeki ora keliya. Nggih. Sing bonak iki sing ngenong ki ya sedulurmu. Ora. Iki Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Betul. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing ngenong, Mas, mburine sing kenong kan. ah wis ora sing ngenong telet titeno tekan omah diparut bojomu. Lanjut Mbak Niken. Natian waton sa Ora sah di win suarane Mbak Niken.
Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku, elek medun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? Upin Ipin. Ah. Upin Ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngeprakni dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ya ora apa-apa tak terima-terimake. Ya ora masalah Kan wong. wetenge gedhe kok. Panter biru plat N1309 CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibake dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok, Mas. Nggih, nggih. Monggo Mbak Niken ditelaske. Inomane banyu bane Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mosok kleru tayapaken dipun kayopaken ingkang kepareng beksop nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugareng saking Semarang Jawa Tengah. Yuk Komplit. Jos Dek jaman non
dasare piyayine ayu, lencir kuning. Iki, Suarane iki becik. Sing diarani ngabehi ya iki klasik oke, modern oke, garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri luar biasa. Nggih, tenagane disimpen sik Mbak, mengke melih. Nggih, katuran lenggah rumiyin. Nggih, Simbah Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken, Mbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken suwe